isuk tumuju awan. Ibu-ibu padha lungguh ing ngarep latare Yuk Yuli. Ngenteni lek Yuk lan Lek Mi bakul pengadul sayur lan parabotan sing keliling ing desa Jambu. Sabane kanggo ngisi kejenuhan. Cimacan kepompong, Mbok Ayu kepo lan rempong lagi asik ngrumpi. Jeng, ro gak sih? Iya, ana apa iki? Iku lho tanggane awak dhewe. Kalah jeng wis seru. Iki bare aku siram-siram dhek mule tempakane tersedan. Wong iki opo sih? Ayu ta, manis tarik ala paling jayan aku. Kalah biasae wong ya kayak ketutup ngono lho. Krungu-krunguku ya wong iku mesti mulai bengi. Mbok bar lha apa iku? Kale ngono jeng kale fitnah. Wong iki lho palingan wis bosen urip di kutha. Ora mungkin nek bosen ketara gak iso mbayar kontrakan ning kutha iku. Sayur. Sayure, Bu, sayure, Pak. Tasik seger, Pak, buke. Kalau suarane Lek Yo ambek Lek Mi kok tekoe wae banget sih kayak gak ngerti penggaweane akeh banget. Lah iya ya, bisa ojo rasan-rasan ae tuku. Ayo. Apa nih dimasake? Ayo yo. Dong, Mbak. Iya iki. Bu, Bubuk kabeh ana wis. Lah, tak sawang-sawang kok gak serius banget sih. iku lho Lek Mi tong banyak ngampe ome Yuli. Wala busana ta wong lapian. Hah, masa sih? Buktine daganganku lho diborong karo busana kabeh. Kayak njeluk kresek Lek. Oh iya, iki lho kresek. Iki mah Lek Mi ae seneng diborong arep pesona. Mosok gak percaya karo aku gak tak mbujuki. Aku iki tenanan, yo kewer-kewer. Salah. Senono e balik iki. Ndile tenan sing tak pesen wingi. Lho ala Zul wingi lali nek diborong busana. Ya wingi telenane diborong busana iki karek siji. Wah, lek piro iki? Wis 2,5 ya, Bapak. Wis totalan ambek iki belanjaanku. Lek totale. Lho, bisa mene ya kurang 2.000. Alah Lek wong ya kurang 2.000 ae ya, kok dijali karo Yuli kok. Wis Bapak bangkrut titik. Wis iki piro belanjaanku? Belanjaanmu Bu iku 150. Kita bayar 70 sik 30 menesuk. Lho kok pancet sih, Bu? Wes ki belanjaanku ndak piro iki? Iki kabeh 50.000 ae. Mbak salah rek wong yo ngene tok cek larange 50.000 sayur ngene tok. Yo iki dekku. Lah ngene sih dibayar kabeh gak ada utang-utang. Yo. Iki lho Lek Yo, duitku. Saya meneh ya. Wes duweke kandel-kandel abang-abang biru-biru senengane ngutang. Ngono mau penguripan ing desa Jambu. Saben dina gosip lan ngrasani ngenai tangga anyar kuwi. Kadang ceritane ngono-ngono lan aneh-aneh akeh maceme. Sementara kuwi ndek sore nang omahe PRT. Assalamualaikum. Itu nama Bu. Mau gimana Bu? Nggih. Niki kula badhe bayar kontrakan. Terus Bu RT ngeten panjenengan. Kapunten nggih Pak. Kula nembe saged bayar kontrakan soalnya kula mboten kantos. Wala Bu, mboten apa-apa. Oh nggih Pak, kula nggak ada sedikit rezeki damel pembangunan ten masjid. Monggo panjenengan tampa antone. Mboten usah Bu, mboten ngerepotin jenengan. Mboten napa-napa, kula ikhlas. Niki damel pembangunan di masjid. Monggo panjenengan tampa. Wala nggih pun. Terus suwun. Nggih, sami-sami. Nggih pun Pak, kula pamit riyen nggih. Monggo. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah untuk rezeki gawe pembangunan masjid. Tersun alhamdulillah ya Allah. Isuke wektu iku macan kepompong padha belanja. Sama niku lho seger piye lah wis dadi diskonae ya. Ya wis gak apa-apa. Enak ta iku? Enak iki Ini lembune mole. Tak share kan ini sing nyari apa sih? Di sana. Yus ngomong. Apa yuk? Apa sih lek kene iki gak duwe membela kebutuhan dhewe diterno bolak-balik anggota lanang. Ya apa sih?
Assalamualaikum ibu. Kalau pada umat yang tinggi. Oh, nggih. Niki lho kula badhe masak jangan sop, monggo. Oh alah nggih Bu. Hei yuk, ana wong salam kok ora dijawab sih. Waalaikumsalam. Masalah rere. Jawab ki lho. Ya yo. Hei yuk, bro kasih. Kini mau lagi bro, di tambahnya. Perasaan tak tahu nanti oma. Kayak kamu bisa yo main. Ya apa sih yuk? Oh ya, para aneh mulai nih ya bengi-bengi nganti subuh. Ayo. Ngono iku kerja apa ya mulai bengi-bengi. Palingan yo kerja ning klub. Lolo ya apa yuk istighfar aku. Dijogo ta lho omongane awak dhewe gurung mesti ero asline dijogo ta. Oh kenyataannya kayak ngono kok mulai nih ya para bengi. Astagfirullah ya Allah Bu. Jenengan mboten kertas napa-napa mboten usah gawe omongan sing gagak. Jan ambek wedi kasaing yo ngene. Lho wani ini yang mencari nang aku kok. Nang kono Surti, Yuli, karo Sona padha uncal-uncalan sayur lan perabotan. Yusri ki bingungan ora iso misah. Lah yo lan Mi padha bingung ambek dagangane. Anake Barte ora sengaja ndelok. Apa itu? Oh, itu buku batu. Apa ini? Akhirnya melayu lapor bapake. Bapak, Duh, lama lagi. ono wong berbadu ning kono, Pak. Duh iya dah. Ya saya malah aku gini. Ayo. Duh iya aku kakakku. Barte keplayon marani gerombolan ibu-ibu sing padha tukaran. Lalalah, tenanan lek yo ngerti tekan ado ono Barte. Ada apa sih Bu niki Bu? Ya apa itu sekerte wargamu mulai ini kok bengi-bengi timpaan ya gonta ganti gak apik didelok tangga. Lah iya, yang desa wae. RT kula dipitnah kalian budi kalian disarti. Diarani dadi wanita malam. Astagfirullah Bu. Gak oleh ngefitnah tangga dhewe niki. Tanggane niku lho kerja kantoran. Ibu-ibu sing ayu wis tak omongi lho ya dhewe iki usahane dhewe kebenaran kerja karo bojoku. Iya Tayu. Iya. Nggih Bu. Jadi ini pembangunan masjid niki saka sumbangane Busana. Walah ngono ta ya wis percaya. Ngono ta Pak. Nggih. Wis Bu, kene gak usah mikir elek-elek saking Busana. Busana niku kerjane kantoran. Murane ya yuk sana terus mikir gak kali disurti. Wis sepurane ya kali sikut sing nambah. Walah nggih Bu, padha-padha. Kula nggih sepurane sing kata soal mboten tau kempal kali ibu-ibu sedaya. Maklum Bu, penggawean kula kata. Wis yo yuk wis. Iya yuk. Wis iki nang diring kesi dagangane lek iyo lan lek mi mabung kabeh iki lho. Wis ayo yo. Ketuk-tuk kuwi macan kepompong ora maneh mungsuhi Busana. Dene kabeh urip rukun, tonggoan lan padha tulung tinulung. Mari ki oleh mantu. Ayo tak gak. Yo sing ayu yo, sing kaya aku ngene iki lho. Ayu ta lah. Hei wis duwe bojo yo, eling-eling ta. Lho ya gak apa-apa ta lah. Menawa ngono lho. Nggih. Ya kapan iki lamarane? Yo sing kok tak undangane. Waduh aku kudu ayu ngene iki. Yeah, Bobby Valentino.